ngundang ustad, ngundang kiai tasakuran ya. Kirim doa utamane supaya aja musyrik. Ketulis ke gawang janji, ketulis ke gawang janji. Pulang sapa suwi jika nyaksi diri rasa ninggalaken Kadipaten Teterung nggih panas sawise mlebu ning pesanggrahan Padepokan Sedayu kaya kuadem suasanane beda nggih Kang. Jos nggih sawise ketemu kelawan Kanjeng Guru Sunan Udung. Pundane Dwi Pujaruka sing duwe wiramandala nyaksen Ger Raden Santri dolan imbalan sungkem karo pamanmu nggih. Paman katuran kula Paman. Sehat kabare Paman. Alhamdulillah Ger. Berkas sehat. Paman seneng sawise ketemu kelawan Ger Santri ning Padepokan Sedayu. Bapak Jilatip sareng Bapak Narekedik Mama Kulun Tawi aja Ajan duweni sifat sarjawa pasina ning lingkungan pondok pesantren Sedayu. Sebab mesti ning Ger Santri kanggo nimbalan nyadap pengajaran saking Guru Sunan Udung, mesti ning Ger supaya bener-bener iki tatas lan tetek. Ikulah amanat wasiat paman kelawan Ger Santri. Sampulan mamanya masih gede bos martabak sing pindangan senang patane Ger Adipati Gerung Manggaku sejatine sun kaget ya. Artinya orang upai wartamani ajuk-ajuk sampean keiring prajurit sing Majapahit lamun rasakan. Gileres. Artinya tekaning pesantren Kali Sedayu apa sing dari tujuan ini? ayah denok bunda denok sing 2925 sareng Waradono Gede bos warna baja aja lali selas Harapane kula cuman senunggal Guru. Sebab wontening pelita utawa cahaya sing bisa gawe tenang ya cuman Guru Kanjeng Guru Sunan Udung. Niki kaitane kelawan kadang kula, kelawan Kakang Rahmat Kuncara, ya Kakang Jimbun, Kakang Sultan Alam Akbar Al-Fatah. Kang Kuwaru sareng Mama Pujai Kedik pinangkan Ibu Kuwaru sareng Papa Rizki bos baso pupon pulo Dados margane kula sapuniki tanglepas kelawan dikincangi dening sedaya Wira Menggala Paksa Wira Menggala Yuda Sandiagung Majapahit
nyatane kaitane kelawan kedudukan pemimpin teng tanah Tikta Sri Palawilwa Tikta Majapahit. Dados kula suwun Guru, kelawan pripun mawon sesampune lengser dinasti Pararaton Majapahit, Guru kedah mendukung Adipati Kusen dados pemimpin teng tanah Majapahit. Sareng senok alipa putih Bapak Wakim mimihe dandi. Pripun Guru? Aduh nger, Mangga. ya sapa kuku ya. Pripun sih? Sapa manusane kang emet dudu hake iku kang disebut batil ya. Dadi bakal menurut ajaran Islam menyimpang dening aturan-aturan syariat Islam. Paperere sereng mamerere gede minangkane manten majikan saking tugu kidule gede ajaluk digawe lamun aya denok bunda denok 925 sing nyaksini. Apa sebabnya menyimpang marang aturan syariat Islam, menyimpang dening aturan dinasti? Apa ora sadar ya? Guru, ya sanes mekaten kula akui kelawan kebijakan Kanjeng Guru Sunanudung, mestine Kanjeng Guru supaya ngadeg ning tengah. Karanten kelawan pengaruh Kanjeng Guru Sunanudung di balik kepemimpinan Tikta Sri Palawilwa Tikta Majapahit, sawise lensere putra Pararaton Majapahit, najan banget Guru kedah ngakui kawontenan wilayah Gelagawangi ingkang sampun ngawujud bentuken pemerintahan Demak Bintoro. Kakang Sultan Alpatakan sampun lunggui dados Sultan teng tanah Demak Bintoro. Dados kula suwun Kanjeng Guru Sunanudung sapuniki kedah mendukung sepenuhnya kepemimpinan Majapahit kang mimpin iwal kula Adipati Kusen Adipati Teteruk atas restu sedaya prajurit saking tanah Majapahit. Mekaten Guru. Alon nger alon. Aja nutugi amarah nafsu, aja nutugi tuntunan yang setan. Jabatanmu Adipati Kerung, birang juta manusia sembah sungkem marang sirah. Baka Majapahit hak mutlak nger. Kejabar Raden Patah Raden Hasan kang dodoke klasa gumelar Nanjung Nalendra ganti klungguane ramane iku lumrah wis wajar ning aturane nger. Guru, kula sami termasuk putrane Ibu Dewi Kian. Iya. Kakang Hasan ya Kakang Rahmat Kuncara, Kakang Sultan Alam Akbar Alpatah ya putra Dewi Kian. Napa bedane Husen kawan Hasan Guru? Kula arep takon pada bayi bune ya. Ari ramane sira sapa? Kula Iya. ya Ramaria Damar saking tanah Palembang, saking Bukit Bontang Palembang Guru. Ari Hasan Raden Patana bapane siapa? Ya sesembahan Prabu Brawijaya pemimpin saking tanah Majapahit. Lah, wong sejen bapane kon njaluk warisan ning Majapahit. Sira mana ning Palembang pewaris marang nger Adipati Kerung nger. Tapi apunten Guru, Kakang Alpataka sampun disukani tanah Jembar, salah suwijining tanah alas tarik, tanah Gelagawangi, tanah Demak Bintoro. Ing mangka sapuniki kula suwun Guru Sunanudung kelawan alasan pripun mawon nyuwun dukungan sepenuhnya sing bakal ngajik sebagai pengganti kelungguan Majapahit Brawijaya Pamungkas sanes putra lian kejaba kula Raden Husen. Assalamualaikum.